Satreskrim Polres Tuban ngelakoni penyelidikan merga akeh edaran banyu londo ilegal nok Kabupaten Tuban. Polisi janji apel langsung nindak nek nemokno eneke peredaran banyu londo ilegal. Tujuane kanggo nyiptakno wilayah sing kondusif karo aman. Nanggepi akeh tutulan banyu londo ilegal jenis arak nok wilayah Kabupaten Tuban, pas Rebo esuk unit Jatanras Satreskrim Polres Tuban saiki isek nglakoni pendalaman nok pirang-pirang oknum sing diduga dadi tukang ngejoki banyu londo. Kanit Jatanras Polres Tuban, Ibda Muhammad Rudi wis nglakoni koordinasi ambek unit Samapta Polres Tuban karo pirang-pirang pihak kanggo nyekel sing dadi agen gede. Saliyane kuwi petugas kepolisian yo njaluk tulung warga gawe ngiwangi ngubungi nomor polisi 110 nek ngonangi eneke peredaran banyu londo nok wilayah sapanggon. Sampai saiki petugas gabungan teko Satpol PP, TNI, Polri karo Disub Kabupaten Tuban isek terus mempeng nglakoni razia banyu londo nok warung Kabupaten Tuban gawe nyiptakno situasi sing aman, kondusif karo tentrem. Meh saben wektu nglakoni razia, petugas ngentokno eneke warung sing adol banyu londo ilegal jenis arak. Banyu londo sing ora enek izin edare iki terus diamakno karo petugas ambek KTP sing duwe warung ben dadi barang bukti. Gawe ngekeki efek jera, warung sing kecekel adol banyu londo ilegal iki ape diceluk kanggo nglakoni sidang tipiring. Ziki Muhammad, JTV.